Kamu kok imut? Hah? Aku imut? Iya, kamu. Jeneng mah duwe. Apa jeneng? Tartodian. Video ning wayang ra ono sing delok. Power alur aku. Oke guys, balik meneh karo aku. Besoknya aja lali suara pitik, suara wedhus, suara sapi. Nah. Aja lali suara sepeda riwari, suara guyonan, ono ya, jangan nyorain dhewek. Ini lho, aku nopo iki nyeritakno tentang petani. Ngerti ta petani? Petani iki penulung negeri. Dia masuk nganggo Jawa, menging dhewek. Ndek nganggo Jawa ora oleh. Stand up adek sanane basa oleh. Dhewek sangar tepenge. Wis ngene wae. Ngerti to? Sego. Sego iki wong iki nek ora ngentekno mu banjir. Yo asline goblok. Gak gelo piye. Dhewek wong ape gawe tanduran di traktor. Kuwi banyune kudu stabil. Nek agung Mas, dadi tambak pari kuwi nglangi kabeh. Pari nglangi bosok ra situ dadi tanduran. Nah yo ngono ba, tandur ya mengguri ora ono tandur mengarep. Ora kok aku mundur alon-alon. Opo? Kuwi iki asli tanduran iki mengguri kok. Ngono ki budal wisu gasik gadung. Lah nek awan jam 12 ngetek padang. Ngerti tongkate Nabi Musa gawe belah lautan. Iso pecah sirah. Nggih, mbak-mbak kabeh. Pacaran petani, yo cek gelem. Ora gelem. Kabeh nggo laptop kanca-kancane. Pacarmu nggo apa? Arit. Kabeh nggo tas, pacarmu nggo sanduk, ono sukete. Jak ndelok nonton Mas nonton. Ambek kau keruk-keruk. Kenapa le ya? Kena suket berbulu. Sport. Aku yo heran nek judul-judul lagu ben. Mosok ono lah, kawan jelas sih. Ono kok judul bojo galak. Bojo galak. Nah, opo mbok rabi wong ngerabi kok ambek wong petinju. Dijotos itu. Mas, bar kondi itis. Mas, ngopi ra mulai-mulai itis. Mas, aku pengen lesok dik. Geblak ilang. Bojo galak wong tinju sijar rabi. Ono nek sing lucune. Bidadari kesliu. Namun judul lagu liku bidadari kesliu. Aku iki bidadari niki bal-balan piye to futsal. Bidadari kok kesliu. Oh ya aneh tenan. Judul iki ya sing logis sing mateng. Apa Mas judule? Tartodian. Oh ya ora promosi lho, ora promosi. Yesus. Nah, aku cerita YouTube lho. Aku biyen ya di YouTube ya wis lumayan sapik lah biyen. Sayange wis ora kenek YouTube. Iki gawe anyar neh. Ora promosi lho iki. Ora apa-apa sing urung-urung subscribe. Like, comment yo. Aja lali share kancamu sing kopak-kopak. Nek kene kontene mau hiburan. Ya aku ambek YouTuber liyane. Kabeh iki do po, benak gak penak piye le. Kono wis dijeneng. Nah kowe ora dijeneng mah. Duwe. Apa jeneng? Tartodian. Video ning wayang ra ono sing delok. Power alur aku. Video wis merintah ngayang ora ono sing delok. Nah iya. Sing subscribe tambah blas ora. Mangkane subscribe lho. Jangan berkembang maju biak. Berkembang biak. Aku cerita mantan ya. Ya ora katik mantan. Yo cawe itu lah. Aku kayak gini, tinggal rapi lho. Ono videone yo ono, tapi ya meneh wong silang YouTube lah. Keren sing delok ngayang lho. Sing komen sedih apa ndak ya padahal biasa iseng-iseng gawe. Ndek tujuannya apa? Jomblo kan bebas. Jomblo berekspresi yang sangat apa ya? Ndek kok nganggo basa Indonesia. Jonan lali ya. Pokoknya jomblo ki kreativitasnya gak gede. Padahal ono sing ndek bojo, ambek sing jomblo, sing urung ndek bojo. Padahal beda. Kadang sing ndek bojo langsung ngomong nek bojone.
Dik, ayo dolanan, ayo mas, ayo jomblo. Ngerti video-video kadang no YouTube, no Instagram dijiki, tuh wedit. No kene iki sing wedoke sing kene akeh. Ibarat Nisa Sabia. Iki. Kamu kok imut? Hah? Aku imut? Iya, kamu. Ah. Parah aku nih. Aku ki cerita mual. Biar ki ya aku yo tau melo stand up niki. Aku kan rada uwal bahasa Indonesia. Jadi ki yo piye meneh wong ancen ndek wong Jawa mau wedok ngono. Takok jurune. Lapo kok melo stand up? Piye meneh? Kamu gak akan masuk, Bro. Aku gak masuk itu gimana? Kamu terlalu hitam, Bro. Apa hubungannya lo hitam? Emang dulu saya hitam, tapi sekarang kan rotok-rotok melintir. Sangar deh. Aku ki cerita-cerita petani nih opo? Traktor ki ngene. Kayak aku ya ngono, intine ki pacaran. Mas jari kok pacaran ki ora popos to. Asline ora oleh, iki kan ibarat to. Traktor. Pacaran kok nganggo traktor, Dik? Ora ana wong romantis nek pacaran nganggo traktor. Masalah mek. Geblek ora loro. Bir ya rusak kabeh blok. Pacaran kok nolin. Mas aku pengen jus buah. Santai. Tak jiki lho. Ini sapa, Mas? Jari pengen jus buah, yuk to budal. Lah kono sawane, Mas. Wis to, jiki ngene lejo pelem ngayang. Lejo meneh. Lah ngono ki, aku ki tau meneh. Sing pacaran kayak iki. Ora kok pacaran yo PDKT nang cah itu. Nanti sampean iki nang ngene warung ambek cacah. Moh, fotono jajal fotono. Ya ora percaya nek pacarku ambek aku. Tak foto no. Oh ora percaya narine nek ancen ora sibuk. Rono ngerti. Pertigaan lho. Saking guguku banter. Tasak dadi perapatan. Bayang dadi perapatan. Ngerti dalan buntu. Tak gasak gantik bolo lho. Gathung nopo no. Wis nang mulih. Yo ngerti dalan buntu mah tak tasak buntu meneh ngawali bolo. Sing man pertigaan. Awali perapat tak gasak dadi pertigaan. Saking banterine. Mulai ra karo-karon pikiran ambur adul. Langsung no kolam gaya batu. Jur orang balik-balik. Pingsan aku nang jero. Amete ditulungi sing duwe kolam. Yesus. Wis ngono wae stand up dino iki. Khusus petani ya, penolong negeri. Tanpa tani kita tidak bisa makan pokok seperti nasi. Oke, salam petani. Siap. Saya Dar. Sawan hipau enakne ora